karena udut ku obong-obong congor. Berarti selamat obong-obong congor, Pak. Ora masalah. Saya aku gumun tok wong nggonmu iki kakean obong-obong congor kok lambene gak do gosong ya. Aja kayak gue. Aku apa? Teyeng, sampean kan teyeng wong Sragen kok halus. Dadi sampean teyeng, nyong sing ora teyeng. Teyeng awakmu berarti ora teyeng. Ora Awakmu teyeng. kan manusia, berarti aku karo Pak Ngangkok iki golongane wesi kabeh. Dililing lan disawang inyong nangis tulung. Yuk, kaya apa? Bendrong Kulon, Lengger, Banyumasan, Delos. Loh, percaya ora suarane kaya buta. Nggih. Wong niku nyuwukne gamelan mang disaki kok ne dodo kok. Lep. Langsung mandek kok. Heeh. Dayane. Masa dandan suwe-suwe dadi buta ya? Ya ora apa-apa to. Mare Lah, sumben mbok menawa bojomu jenenge Nah, Rudianto. Celukane to kowe dadi buta. Buta. lah iya buta. Bener ya? Nek lanang Pak To berarti wedok jenenge buta. Buta. Ngaturke salam kanggo warga masyarakat Gading anu Chandra. Ngapak Ngagem basa ciri khasnya Mbak Chandra. ya. Ya. Aku sing bahasa Indonesia, kowe sing basa ngapak ya, San? Oh iya Pak, oke. Yo terokno aku bahasa Indonesia gen paham. Iya. Pada malam hari ini yang menyaksikan itu ono sing tidak paham dengan bahasa Jawa atau bahasa ngapak. Ya. Selamat malam bapak-bapak, ibu-ibu semuanya. Wengi kabeh ramane biunge. Ya, oke. Yang pada malam hari ini hadir di sini. Sing wengi iki pada teka mari ngene. Ya. Pengikutku kae. Kanggone untuk ibu-ibu semuanya, Kanggo biunge kabeh, selamat menyaksikan pagelaran wayang kulit. mangga pada nonton wayang kulit. Untuk bapak-bapak, Kanggo ramane kabeh, jangan lupa Pak, ajak lalen ma. melihat wayang sambil merokok. Nonton wayang karo obong-obong congor. Pak Babin selamat obong-obong congor. Saru lho, Ndra. Apa Iki ning itu? Sragen Piai do lenggah, Piai sepuh, Piai Anem do lenggah congor iki lho kok iso. Lah iya jarene mau perintah kan bapak-bapak. Pak Kangko bahasa Indonesia. Bapak-bapak silakan menonton sambil merokok. Awakmu? Ramane kabeh mangga nonton wayang karo obong-obong congor. Nah, kayak Pak Babin ya, Pak Polisi ya. Itu Pak Polisi lagi obong-obong congor itu. Selamat obong-obong congor Pak Polisi. Sian. Nek Pak? bahasamu diterapkan di desamu atau di tempatmu sana, oke, sesuai. Kalau ditempatkan di sini kok kita kurang pas ya, Kak? Lah nggih to. Heeh. Paling ini ya tutuk. Apa Balek. kok congor? Lah ya ora Kok dibedel Pak Babin lho, Pak Babin bedele loro lho ya. Enek sing ning sak, enek sing jero. Lah ya. Ayo. kepriwe? Ora mungkin Pak Babin bedil nyong. Kan balik maning karo omongane Rika mau. Apa? Berbeda-beda tetapi tetap satu. Berarti bahasaku bahasa kita semua wajib tahu. Berarti Pak Polisi kudu ngerti nek nang kana udut ku obong-obong congor. Berarti selamat obong-obong congor, Pak. Ora masalah. Saya aku gumun tok wong nggonmu iki kakean obong-obong congor kok lambene gak do gosong ya. Ora. Malah dadi semangat aku wis obong-obong congor dadi cerdas biasane wong lanang-lanang iku. Iya bener. Ora pucet. Ora pucet ya lambene do dibongi ngono iki ora ngono ya. Itu namanya kasanah bahasa. Nah, itu Desa Bapak. mawa cara, negara mawa tata. Nah, gue. Ketika diterapkan di ngapak sana, ya tidak ada masalah. Ora masalah. Mergo iki kasanah bahasa di Indonesia itu banyak sekali. Nah, gitu. Iya. Karena setiap Pak daerah Maning.
wong Sragen Jawa Tengah wae kadang beda nggon ya dialeke ya beda-beda. Tetep beda-beda. Apa meneh iki wis beda daerahmu nggon ngulon. Kulon. Wis beda bahasane. Beda nyong ora teyeng nyong halus-halus nek wong kene kan teyenge halus-halus wong kene. Cek Nek ta. nyong ora teyeng. Iki piyai rene iki ya do lenggah api-api kok moklokne teyang iki kaya wesi kudanan apa piye kok iso teyang iki wesi kudanan sing arep gapuk kuwi teyengen wong kene ngarani. Lah sampean ado temen ngarani mesti maksude wong kene kuwi kan wong kene kan halus-halus. Nyong ora teyeng ngangger kene kan teyenge halus kabeh. Nyong ora teyeng wong kene tok sing teyeng halus-halus. Teyang halus-halus, wong kene teyang halus-halus. Sampean teyeng kan halus-halus. Pak Dalang kan ya klebune teyeng halus-halus ya Pak Dalang ya. Oh pancen aku klebu wesi kok. Ah jake gue. Aku apa? Teyeng, sampean kan teyeng wong Sragen kok halus. Dadi sampean teyeng, nyong sing ora teyeng. Teyang awakmu berarti ora teyang. Ora Awakmu kan teyeng. manusia, berarti aku karo Pak Ngangko ki golongane wesi kabeh. Teyengen. Ya ora. Teyeng. Teyeng gue bisa. Oh bisa. Oh bisa, kene nek cara bisa. Sragen kuwi dasi. Ha ta? Oh dasi. Dasi. Kuat. Kuat. Iso. Iso. Dereng dasi, ya Dasi. wagu maning dasi. Dasi kang endi? Ya dasi kuat iki nek wong Sragen kuat ngangkat dasi. Dasi nggih Pak nggih. Wong dasi kuwi keleler-keleler iki kok kuat-kuat kang endi? Lancen bahasane kene ya dasi ngono kok. Oh, pada Lah kok muni nyong-nyong ngono apa nyong kene apa ngerti nyong-nyong ngono ki apa? Ya ngerti Rika kabeh ngerti nyong, Mbok. Nah, Aduh, jelas dibalaku. sik nyong ki apa? Nyong ki aku. Oh. Kowe gue Rika. Aku ki Eka kok Rika piye to? Kepriwe sih wong anu jere diajari bahasane nyong. Nyong gue aku, kowe gue Rika. Kowe Chandra apa nyong? Kowe nyong, kowe nyong, aku Rika. Ngono. Jan angel banget ki blatung siji kok gumun nyong. Aku Eka dudu Rika ngono. Lah ya kowe Eka tapi nek nang kana ki kowe Rika. Aku Eka kok Rika piye? Ya ngono Eka ya ngono lah. Oh angel-angel temen ngeyel banget wong Sragen gumun nyong. Jarno, susu lek gelut. Kowe jare Chandra kok nyong. Kowe nyong aku. Suwe-suwe tak silina bedile Pak Puri tak Ngene Kak, bedil ngene tak genane ya. Nggih. Nek cara Jakarta, Nggih. ngerti to lo gue? Lo Nih. gue ngerti to? Nggih. Lek lo ki maksudnya apa? Lo. Lo gue. itu kamu. Lo. Kamu, gue. Gue. Nyong. Itu aku. Nah, lah kuwi sing padha karo diomongke Chandra. Nggih. Nek nyong kuwi aku, nek Rika kuwi Kowe. kowe. Loh, Pak Kangko malah melu nyong kae. Jane Pak Kangko apa nyong? Dirungokne sakmene kae nyong Nyong apa wong Pak Kangko? pancen njaluk dibanting ke wong. Gumun nyong. Lo gue N. Ngerti ora? Ora aku tak N dhewe. Saiki diselingi tetembangan ning aja Sragenan. Nggih. Mergo piyai Sragen nak kulino ngrungokke Sragenan. Lah iki sing sakam Banyumasan. Oke, Pak. Ya. Ha, engko Eka yo melu joget, disiapne sampure. Joget ya. Aku Kuwi juga. wong Sragen yo joget cara Ora Banyumasan. masalah, ora masalah. Iya. Anu pertukaran budaya. Ya. Oh, jenenge Alkutru. Oke? Akulturasi. Gue Dian. Oh, aku- Cerdas. Dalang akademis kok padake. Adone Pak Supaya di antara satu dan satunya bisa mendapatkan sinkronisasi. Oh iya. Karena kamu sama Eka itu adalah jargon-jargon yang coba tuh jargon gitu. Apa maning? jargon-jargon dan kita harus membentuk koridor-koridor seni kebudayaan. Ah, setelah membentuk koridor, terciptalah yel-yel. Nah, yel. Ki omong apa dak? Yo dibawani sithik Jan. Oke. Gen krasa Banyumasane. Ayo. Ya. Yo. Kemien nyong tekin cilik. Ngerti ora Kak? Artine Kak? Artine. Pas kowe inyong waktu kecil. Cilik-cilik pinter Rika ya. Iya. Cilik kok tuwek. Oh Rika tua ya Mbak? Iya. Wis tua? Wis. Wis bojo urung? Urung. Selek tembak landa Rika kesuwen. Kowe iki ngomong apa? Sampean bojo aja suwe-suwe selek ditembak landa. Ditembak landa. Golekno tembake sing gedhe. Kae karo Pak Suparno. Kok iso ngerti jenenge? Dia nang kene ana dadak. Oh iya. Suparno itu ada artinya. Apa? Su itu seneng. Heeh. Parno itu aweh. Pak Suparno seneng aweh. Omong nek kowe njaluk saweran ngono. Ora.
Nek iya aku sisa. Paron mesti. Dasar. Ditras nani biyung rama Dicintai oleh ibu dan bapak. Wah, luar biasa. Dipun gendong kewar kewer. Artikan Digendong nganti nelewer. bahasa Indonesia kok nelewer. Apa? Digendong rono rene. Kesana dan kesini. Ya. Dina bengi nyongti kudang. Setiap malam aku selalu Timang-timang. timang-timang. Dililing lan disawang inyong nangis tulung Termasuk bayi ajaib kowe. nah apa Ket bayi wis iso muni tulung-tulung ngono kuwi. ora ya kabeh. mulane gedene tadi buta Buta kok buta. ora banyu maca ala Oh nek sing mergo atur. Ngerti nak buta ki picek. apa iya ding oh iya Oh buta ibu picek. tapi nyong ora picek ya matang Kak, bedane lek kene O, kono ki A. Oh, Lek buta ya buta. buta. Heeh. Contohnya apa? Nek pamane kene apa kono jendela kan? Nek kene jendela? jendela Jendela. Oh, nek pamane kono sega kene Sego. sego. Nek pamane ning kono kuwi kontal ning kene. Oh, lah kok ya apa le Ram? langsung seketika ngerti ngapak kabeh angger nang kene Kuwi ora ngerti ngapa kabeh. Napa? Ngertine ya kontal kuwi mau. Lah yang mulane langsung cerdas, langsung tayang kabeh iki langsung tayang apa? Pokoke iso mbok cerdas-cerdasno. Langsung tayang kabeh kok diamplas. Iya. Nggih. Ya. Ditambangi banyu Bapake sing arep pas bawa kowe keri dhewe, bait keri dhewe, melu bawa banyu masan. Coba mbok menawa piyai ingkang rawuh sedaya apal bawamu. Heeh. Ketone ka sing kana melu cengap-cengap mau sing kana mau. Cengap-cengap ya apa nek Mangap, ngombe mangap. obat. Ya menceng ya mangap. Lambene maksudnya. Melu berkata-kata. Melu berkata-kata. Jenengan asli pundi, Pak? Hah? Asil miliki. Oh, asli mliki, tapi ngerti ya Pak ya bahwa ini ya. Wah, jenengan teyeng luar biasa. Muka-muka sing selamat waras ya Pak ya. Muka-muka rek kana tanduran-tanduran ya sing subur. Bojone nek lagi ndoboli ya muka-muka sing selamat. Dobole kaya pitik. Ya kan orang ngerti mbok bojone lagi ndoboli ya ditungakna sing apik-apik. Wong kene sing apa umat gereja sini kalau ada yang ndoboli juga mudah-mudahan sehat anak dan ibunya. Jelasno sik piyai kene ben ngerti ndoboli ki apa? Kok iso ndoboli kaya pentok. Tanya Pak Dalang, ndoboli. Ndoboli niku napa ta, Pak? Kan saya mendoakan baik kan Pak. Melahirkan utawa bayi lek cara Chandra Ndoboli. Kan didoakan umat gereja kalau ada yang ndoboli muga-muga sing selamat. Ya wis Pak, diterima mawon nggih Pak, Bu, sedaya mawon pancen Makanya- cangkeme ngoten niku. Mangke nek wis wayahe meletrek Apa sehat nih kabeh. meletek apa nih sing meletek? Ya nek ndoboli sangang sasi terus meletrek keluar bayinya. Oh, nek pane ndoboli meletek. Besok ya meletek bakal. Ya sampean ben ngasuk ndoboli karo meletrek, Mbok. Ki omong apa Chandra? Ora mesti nek pemene disesar ya ora meletek. Ya kan dibluwek. Iku temenan, asli ngomongan Banyumas temenan. Oh gue. iya temenan ya. Iya. Asli ya. Ya kula nyuwun ngapunten dumateng sedaya para pamirsa. Pancen bahasane Chandra ngoten niku, tidak dibuat-buat pancen bahasa sana ngoten niku. Ya. Ya kayak gue lah ya. Ayo Iya, iya kayak kowe. sampure wis siap? Ayo. Oh, wis. Nah, ayo. Apa pakai lagune, Pak? Nah, lagune Apa, anu. Bro? Pintrong kulon. Oh, ya. Pintrong kulon. Ya.
Ya Kak, ya. Jajak kuwi njoget Banyumasan yo. Oke. Iso apa ora? Biasane ngono kerajaan kubis. Eka lengger, geleng-geleng gawe geger. Ya, lenggeran. Ya. Oke. Ya iso ora. Chandra Lengger. Apa? Duwe leng kali golek cengger. Ya. Yuk, kaya apa? Bendrong Kulon, Lengger, Banyumasan. Delos. Ayo Kak. Assalamualaikum. Kirim salam para penyanyi. Alah kaya mentok drobol Kak. Ajaklah ajak teman bersama sadayanipun lesos kali kedung jeruk menang sodan menang atine buar saleran abang manunggal lunturak sing ijo lunture putih bujang manunggal yurak
Sekop. Iya. Mas. Sekop. Iya.